hajat bang hajat juga dipersilakan siapa tuh mau atensi lagu boleh ya, lagunya apa boleh dihadirkan di ruang hiburan. Yo lagunya Sambal Kemangi pas banget karo kowe iki. Sambal Kemangi kayak sambel ya iya kok. ayo kasih kita
Oh nggih, niki minangkane panyuwunan saking ibu wonten dapur. Lagune sambal kemangi sampun. Lah, sing garingan Jakarta mel tahun nang nyung urung gelem-gelem kok nang kowe gelem. Tawane nyung kok njaluk 20 lagu. Wah, ya ora apa-apa kok. Aku arep nyanyi kae lah Miki. Apa? Jarum-jarum. Ndang kok mendem kok nyung bingung golek gotong kowe kok. Insyaallah ora lah. Ora. Anu wis sore. Oke. Permintaan kali ini dari teman-teman. Ini lagunya Jarum-Jarum, mangga